Ingkang winanting pakurmatan Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo. Ingkang kula hormati Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo. Ingkang kula hormati Bapak Panewu Nanggulan seunsur forum koordinasi pimpinan Kapanewon, Pak Kapolsek, Pak Danramil. Ingkang kula hormati Ketua K3S Kapanewon Nanggulan, Ibu Puji Murniati SPD, Bapak lan Ibu Pangarso Pawiatan Sekolah Dasar wonten ing tlatah Nanggulan, Bapak lan Ibu Para Dwijo wonten ing Pawiatan Sekapanewon Nanggulan, Bapak lan Ibu Sutresna Budaya, para putra-putra ingkang kalenggan kepareng rawuh wonten ing pelataran Kapanewon Nanggulan ingkang manggih bagya mulya. Kapurwakan sareng-sareng sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur. Kunjuk ngayunan dalem Gusti ingkang murbeng dumadi kawuningan wonten kalodhangan siang menika. Panjenengan kula saged kepanggih lan pun panggihaken kempal wonten ing pelataran Kapanewon Nanggulan kanthi manggih wilujeng bagya mulya. Tan kata lumpen kadang kula kinasih menika koordinator seni Kapanewon Nanggulan Mas Andika. Sugeng siang. Siang menika wonten ing dinten Selasa Pahing 7 Oktober 2020 langkung. Wonten ing pelataran Kapanewon Nanggulan dipun gelar kagunan Jawi gelar Mocopat Kapanewon Nanggulan ingkang dipun adani dening Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo saha sinengkuyung dening Dana Keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta tahun 2000 selangkung. Murih rayuning sedya tumapaing gelar Mocopat kalodhan siang menika sareng-sareng sumangga. Bapak lan Ibu Sutresna Budaya para rawuh. Sawetawis heneng lan ning cipta murwani tumapaing titi laksana. Dedonga nyanyuwun wonten dalem Gusti. Mugi rancak tumapaing titi laksana lekas ngantos tumging pungkasri kalenggahan siang menika. Lenggah prayogi wonten sasana dedonga hanut agami sarta kapitadosan jengandika sowang-sowang kawiwitan sumangga. Amin ya rabbal alamin, matur sembah nuwun. Sutresna budaya ing tudat kinurmatan kepareng atur kawuningan bilih gelar Mocopat ing kalodhangan siang menika ugi dipun sengkuyung dening Bapak lan Ibu menika saking UMKM wonten ing tlatah Kapanewon Nanggulan, matur sembah nuwun. Ugi wonten ing sisih tengen menika ingkang dipun motori dening K3S Kapanewon Nanggulan menika gelar basar produk UMKM menika matur sembah nuwun. Lan sumangga mbok pilih dhateng sederek keluarga ingkang sakmenika mboten rawuh. Ing semangke saged mirsani lumantar live streaming siaran gelar Mocopat kalodhan siang menika lumantar channel YouTube-ipun Kapanewon Nanggulan. Sepisan malih live streaming saged pun mirsani lumantar kanal YouTube Kapanewon Nanggulan. Paringipun pangandikan panyaruwe ing semangke sumangga lumantar channel YouTube Kapanewon Nanggulan. Yang saya hormati Bapak Kepala Dinas Kebudayaan yang dalam hal ini diwakili oleh Ibu Kabid, Bu Ita beserta seluruh jajaran. Yang saya hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan atau yang mewakili dalam hal ini Pak Sapardi. Yang saya hormati mitra kami Pak Kapolsek yang dalam ini diwakili beliau Bapak Wakapolsek Pak Edi dan Pak Danramil yang saya hormati atau yang mewakili. Yang saya hormati Ketua K3S dan seluruh anggota. Yang saya hormati Bapak Ibu Guru dari 24 sekolahan SD. Yang saya hormati pengrawit di bawah asuhan Pak Suwondo. Yang saya hormati Pak Surandi selaku pelatih. Kemudian Pak Sukarman selaku narasumber yang saya hormati dan Korlap Mas Andika.
serta anak-anakku sekalian yang saya cintai dan saya banggakan, serta semuanya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Sebelumnya marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Kuasa atas limpahan rahmat, hidayah serta karunia-Nya pada kita semua, sehingga pada kesempatan siang hari ini kita dapat bertemu berkumpul dalam acara gelar Moco 4 di Kapanewon Nanggulan. Sholawat dan salam tentunya semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kepada keluarganya, sahabat, dan kita selaku pengikutnya yang senantiasa kita nanti syafaatnya di yaumil akhir. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, pada kesempatan yang berbahagia ini, yang pertama kami atas nama pemerintah Kapanewon Nanggulan menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Dinas Kebudayaan, Kundo Kabudayan yang sudah berkenan untuk penyelenggaraan gelar Mocopat di Kapanewon Nanggulan ini. Tentunya kegiatan yang sangat baik ini perlu terus dilanjutkan. Tadi sebelum kami ke tempat ini, kami sempat bertemu juga Ibu Ketua K3S menyampaikan usulan kepada Dinas Kebudayaan, harapannya dan dengan sangat kegiatan ini bisa diteruskan. Harapannya ini bukan yang pertama dan terakhir. Sehingga ini aspirasi dari teman-teman K3S dan tentunya bagi saya ini sesuatu yang sangat penting. Karena Mocopat ini kalau bukan dari kita yang nguri-uri, siapa lagi? Dan kalau kita yang sudah tua ini yang nguri-uri, ya tentunya kedepannya sebagai generasi penerus, tentunya anak-anak ini yang paling pas. Sehingga dengan Mocopat ini saya kira suatu budaya yang adiluhung, karena di dalamnya tentunya ada makna-makna filosofis yang dalam, sehingga nanti dengan anak-anak dari SD ini sudah belajar dan nanti menampilkan gelar Mocopat ini, harapannya ini bisa membentuk karakter dari anak-anak. Karena sesuai dengan tujuan dari pendidikan, saya kira tidak hanya dari aspek kognitifnya saja, tapi juga dari aspek afektifnya. Bagaimana penanaman nilai-nilai, sikap, perilaku, dan sebagainya untuk keberhasilan anak-anak ke depan. Anak-anak saat ini tidak hanya diajari berhitung, kemudian ilmu-ilmu yang pasti, namun ini terkait dengan budaya, ini adalah bagian tak terpisahkan dari tujuan pendidikan yang meliputi, saya sampaikan, kognitifnya, bagaimana berpikir kritis, kemudian afektifnya, sikap perilaku, juga psikomotoriknya. Jadi kalau saya melihat ini kegiatan Mocopat ini bisa ketiga-tiganya. Sehingga tadi usulan masukan bahkan tidak hanya melanjutkan kegiatan yang sudah kita laksanakan pada hari ini, namun bisa diperluas lagi, yaitu di tingkat, tidak hanya di tingkat sekolah dasar, namun juga di tingkat SLTP. Ini harapannya, dan saya kira ini dengan anak-anak
menampilkan kegiatan ini bisa menjadi mengisi kegiatan yang berguna bagi anak-anak. Karena kalau anak-anak kita tidak diberikan kegiatan-kegiatan yang bermanfaat, salah satunya kegiatan Mocopat ini, saya kira takutnya nanti anak-anak malah terlena dengan HP. Dan kalau sudah pegang HP itu kadang ya sudah lupa waktu. Sehingga mohon nanti dari Bu Ita dari Kundo Kabudayan dan kami dari Kapanewon sangat berharap nanti kegiatan ini dapat diteruskan, dilanjutkan, bahkan lebih luaskan lagi, tidak hanya di tingkat sekolah dasar namun juga di tingkat SLTP. Kemudian pada kesempatan kali ini juga kami nderek izin memperkenalkan diri karena tanggal 1 Oktober kemarin saya diperintahkan, ditugaskan Bapak Bupati untuk membersamai Bapak Ibu warga Nanggulan. Sehingga mohon nanti bantuan kerjasamanya pada seluruh warga Kapanewon Nanggulan. Dan kami Kapanewon Nanggulan pintu terbuka untuk Bapak Ibu warga Kapanewon Nanggulan. Kami siap melayani Bapak Ibu semuanya. Saya kira itu yang dapat kami sampaikan. Ada kekurangan, kekhilafan, mohon maaf. Dan sekali lagi kami menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya atas pelaksanaan kegiatan ini. Dan kami akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kula panjenengan sedaya. Saderengipun kula sakanca nyuwun pangapunten, nyuwun izin sakmenika Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan mboten saged rawuh ing wekdal punika amargi wonten jejibahan sanes ingkang mboten saged pun tilar. Salajengipun badhe kula waosaken atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga, ingkang kula hormati Bapak Panewu Nanggulan, ingkang kula hormati Bapak Kapolsek Nanggulan, ingkang kula hormati Dan Ramil Nanggulan, ingkang kula hormati Ketua K3S, ingkang kula hormati Ketua Korpan Nanggulan. Nggih saderengipun monggo kita ngaturaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring mapinten-minten nikmat. Satemah ing siang menika kula lan panjenengan saged kempal ngrawuhi adicara Mocopat ayatan ingkang kaping 11 ing Kapanewon Nanggulan Kabupaten Kulon Progo taun 2019 ingkang dipun wontenaken dumuning ing halaman kantor Kapanewon Nanggulan Kabupaten Kulon Progo kanthi sehat walafiat tebih ing sambikala. Kula aturaken sugeng rawuh, sugeng siang lan matur nuwun awit rawuhipun para sutresna budaya ingkang kersa rengengaken Mocopat siang menika. Mocopat ingkang dipun laksanaken wonten siang menika inggih ayatan ingkang kaping 11 ing taun 2019 wonten Kabupaten Kulon Progo. Wonten ing wekdal menika kula lan panjenengan ugi nembe ngraosaken kabagyan amarga mengeti hari jadi Kabupaten Kulon Progo kaping 17 sekawan. Kanthi semangat ing dinten menika pangajabipun kabudayan kados Mocopat muga saged tansah dados pancarinipun jati dirimun masyarakat Kulon Progo.
Saderengipun nglampahi roncening adicara pentas macapat wonten ing siang menika kula kedah ngaturaken. Nama program penyelenggaraan keistimewaan Yogyakarta. Nama kegiatan sejarah, bahasa, sastra dan permusiuman. Subkegiatan pembinaan pengembangan bahasa dan sastra. Tolok ukur macapat. Sumber dana keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta tahun anggaran 2025. Wondene ancasing kegiatan menika kanthi pangajab dipun laksanaken trep kalian ketentuan perundang-undangan yakni Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang pemajuan kebudayaan dan Peraturan Daerah Istimewa DIY Nomor 3 Tahun 2017 tentang pemeliharaan dan pengembangan kebudayaan. Pemajuan kebudayaan merupakan upaya meningkatkan ketahanan budaya dan kontribusi budaya Indonesia di tengah peradaban dunia melalui perlindungan, pengembangan, pemanfaatan, dan pembinaan terhadap 10 objek kebudayaan yang meliputi tradisi lisan, adat istiadat, manuskrip, ritus, pengetahuan tradisional, teknologi tradisional, seni bahasa, permainan rakyat, olahraga tradisional. Wondene macapat minangka salah satunggaling perangan saking objek kebudayaan awujud basa. Para rawuh ingkang kula hormati, kangge ngupayaken regenerasi ingkang saged nglestantunaken macapat. Pentas macapat wonten siang menika saperangan ageng panyekaripun ingkang menika para putra siswa sekolah dasar wonten wewengkon Kapanewon Nanggulan. Kula nggadahi pangajab para putra siswa sekolah dasar saged nyekaraken sekar macapat kanthi sae, leres lan saged ngaturaken werdining ingkang kawrat wonten sekar macapat trep kalian wiramaning sekar lan saged mangertosi lan ngamalaken werdining pitutur ingkang dipun wulangaken sekar macapat. Para rawuh ingkang kawula hormati, kula nyuwun pangapunten ing mbok bilih adicara ing siang menika kathah kekirangan lan kirang sampurna. Kula ugi ngaturaken atur panuwun dhateng sedaya pihak ingkang sampun paring nyengkuyung lan pambiyantinipun saengga macapat wonten ing siang menika saged kaleksanan kanthi sae. Kula cekapaken semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Matur nuwun. Nipun anggelar budaya Jawi yeku seni mocopatan ing rikalenggahan neki bina ngaleng gongso hanuntun praputra Nuwun ngaturaken pambagya sekul rawuh sugeng siang katur dhateng sedherek budaya ing turuhat kinurmatan. Purwan itu mapaing titi laksana gelar macapat Kapanewon Nanggulan. Urut kaping 11 ingin dipun adani dening Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo.
So sinengkuyung dening dana keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta tahun 2000 selangkung. Wonten ing siang menika dinten Selasa Pahing Surya 7 Oktober warsa 2000 selangkung mapan wonten ing pelataran Kapanewon Nanggulan Kabupaten Kulon Progo. Kabeningan dateng Sutrana Budaya itu dan kinurmatan panjenengan ugi saged mirsani siaran menika lumantar live streaming lumantar channel YouTube Kapanewon Nanggulan. Ing sajipun sumangga kados menapa semangge kepripun para seniman seniwati Kapanewon Nanggulan sugeng hamirsani sumangga. Sampun kapiyarsa panembromo pambuka ketawang cakra wala laras lendro pathet songo sarengan kalian kanca-kanca ngesti budaya laras. Sutrana budaya itu dan kinurmatan siang menika pasarta gelar macapat Kapanewon Nanggulan urut kaping 11 ingkang dipunadani dening Kundha Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Sampun siaga ing semangke badhe ngaturaken pupuh tembang. Ingkang sampun siaga menika putra-putra ingkang nggih wonten ngajeng ing semangke urut ingkang sepisan. Urut ingkang sepisan menika sampun siaga dhateng Mas Rafael Arka Narendra Niktananda. Nggih, saking SD Kanisius Kendeng. Mas Arka ingkang pundi? Mas Arka nggih. Wae pokoke sing ganteng dhewe. Nggih. Keplokipun ingkang saking SD Kanisius pundi menika? Nggih, matur sembah nuwun para dwija, Bapak Ibu guru, kanca-kancane kudu do iso nembang lho ora menggur keplok tok. Ingkang angka kalih menika Inara Nuva Putri Anggraini saking SD Negeri Tanjung Harjo. Nggih, Mbak Inara ingkang pundi? Lambekan tanganmu. Nggih, SD Tanjung Harjo keplokipun. Nggih. Ingkang angka 3 menika Nikita Dila Azahra SD Negeri Wijimulya Lor. Ingkang pundi? Nggih, ingkang wonten tengah senyumnya menghanyutkan. Ingkang angka sekawan Anindita Kansa Nafisa saking SD Negeri Kalimanggis. Nggih, Mbak Kansa. Salajengipun ingkang angka gangsal menika Ellen Adelia Putri SD Negeri Dukuh. Ingkang wonten pinggir nggih. Nggih, menika ugi kula atur pakurmatan siang menika sampun lenggah. Menika dwija ingkang nenuntun paring panglumentar dhateng para putra jawi wonten pawiatan
Sugeng siang menika Rama MC Surandi. Injih menika. Nggih, sehat nggih mo nggih. Pangestunipun sehat. Alhamdulillah nggih saged nderekaken putra-putra. Inggih. Salajengipun ing semangke narasumber ingkang badhe babar tembang ingkang pun aturaken menika sugeng siang Ki Sukarman sarjana ekonomi sugeng siang Ki. Nggih, sugeng siang. Nggih. Kanggo mboten pinanggih. Injih lah, panjenengan payu ya ora tau ngejak kaya. Malah kebalik no. Oh nggih. Menawi sanipun wulan menika mila renes. Oh ngaten nggih. Renes. Namung bentenipun menawi kula menika undangan-undangan menawi Mas Dodo Nggih. nampi job. Nggih sami, sami namung benten nasib. Iya ngaten. Nggih. Matur sembah nuwun Ki Sukarman lan Romo MC Surandi. Sutrana budaya para pamirsa itu dat kinurmatan dinanggung para dwija ingkang pareng lenggah wonten kala dan siang menika. Sumangga sareng-sareng kita midhangetaken kita pirsani. Saking kelompok setunggal badhe ngaturaken tembangipun Pupuh Gambuh Ambal Warsa hadegipun Kabupaten Kulon Progo. Dhateng para putra mbok pilih sampun siaga sumangga kaaturaken Gambuh Ambal Warsa hadeging Kabupaten Kulon Progo. Sugeng hamirsani. Kulon Progo Cinator Ambal Warsa Ari madegipun sampun jangkep pitu sekawan kang warsi
Dinjen nyuwun kepulauipun ingkang mawuran kagem kelompok ingkang sepisan. Salajengipun kepareng badhe paring andharan babaring tembang ingkang sampun pun aturaken pupuh gambuh nempada ambal warsa adeking Kabupaten Kulon Progo lumantar narasumber ingkang piniji Ki Sukarman Sarjana Ekonomi Sumangga. Nggih, matur nuwun Mas Dodo. Para priyagung ingkang kinurmatan, sumrambahipun dhateng para sutrisna budaya. Sambet kalian tembang ingkang sampun kaaturaken dening para putra-putra kala wau. Tembang kambuh menika kanthi dipun jumbuh akan kalian wekdal sakmenika Kabupaten Kulon Progo menika nembe wonten ing wanci ambal warsa kaping 7.sekawan. Kanthi tema ya, sinergi dan kolaborasi untuk Kulon Progo harmoni. Menika wonten ing pada sepisan kala wau sampun dipun aturaken dening putra Kulon Progo Cinatur ambal warsa ari matekipun. Tembung Cinatur ing mriki dipun pikajengaken boten catur sekawan nanging menika tegesipun diucapke diomongke utawi tembungipun gampil menika membicarakan ulang tahun Kulon Progo. Ambal warsi matekipun ingkang sampun jangkep 7 sekawan kang warsi sampun 7 tahun wekdal semenika menika. Monggo sami wanyinipun wonten yang manun. Wonten ambal warsa menika tentu kita introspeksi ngaturaken panuwun awit Gusti Allah sampun nganti paring kawijengan paring katentreman dhateng para warga Kulon Progo. Introspeksinipun panuwunipun mangajengipun nenuwun menika nyuwun dhateng ngarsanipun Yang Manon urip ing salajengipun nggih tansah manggih kawilujengan katentreman. Monggo boten sang kacandhang menika katandhane menggah kang suryanipun gangsal 11 Oktober 1. Terus ambal warsa Kabupaten Kulon Progo menika gumawa wonten tanggal gangsal 11 Oktober. Menika manut laguning Surya tegesipun srengenge. Menika menawi tanggal manut lampahing Surya menika tanggal Masehi dadi tanggal gangsal 11 lan gumawa wonten ing taun 50 setunggal. Saderengipun menika sejatosipun bilih saking pemerintah pusat menika sampun damel penetapan menika wonten ing tanggal 12 Oktober tahun 1951. Menika wonten pusat katetapan tanggal 12 kanthi Undang-Undang Nomor 18 tahun 1951. Lajeng dipun undangaken wonten ing tanggal gangsal 11 Oktober tahun 1951. Menika dados hari ulang tahunipun Kabupaten Kulon Progo. Pinilih kanthi sarujuk gumolong lair lan batos. Kok pinilih kanthi sarujuk lan gumolong menika kersanipun. Krana Kulon Progo menika saderengipun dadosan saking kalih kabupaten. Menika setunggal kawangkul saking Pakualaman ingkang Ireng Ler menika wonten bawah Kasultanan Ngayogyakarta. Menika kalih-kalihipun sampun milih kanthi gumolong lair patos
netepaken tanggal gangsal 11 menika dipun gabung dados tunggal. Menika sinebat Kabupaten Kulon Progo. Menika wonten Progo tiga menika kalih praja Bumbrebut Adikarta Kulon Progo. Lah wonten iki menika. Kula wau matur ingkang ngiring kidul menika laladan ke bawah Pakualaman, ini ler menika ke bawah laladan Kasultanan Ngayogyakarta. Ingkang ngiring kidul menika sinebat Kabupaten Adikarta kala rumiyin. Lan ingkang ler sinebat sampun Kabupaten Kulon Progo. Namung saderengipun sinebat Adikarta menika manut sejarah dipun wastani Karang Kemuning krana wonten papan ingkang mencar-mencar dados ngiring kidul menika wonten sauruting pesisir kidul menika ugi dipun wastani Pasir Urut Kidul wilayah pinggir pantai kathah rawa-rawa. Nah, saking keparengi para punggawa menika rawa-rawa menika lajengipun dipun uruk, dipun rata mat dados pesabinan ingkang makmur. Lajeng krana menika lalagan dados subur makmur, lajeng wilayah menika dipun wastani Adikarta. Saking Kemuning Pasir Urut Sewu krana wonten sapinggiring sekanten wonten pesisir lajeng dados Adikarta. Adikarta gabung kalian ingkang ler dados nami setunggal Kabupaten Kulon Progo. Sampun gabung tanggal gangsal 11 Oktober tahun 1950. Poteng kawan. Wates kang punjeripun Bupatinya nenggih asmanipun KRT Suryo Diningrat kang sayekti Mangun Projo Sumuyuh pinantu saking kados Bupati sepisanan sasampunipun gabung menika naminipun Kajeng Raden Tumenggung Suryo Diningrat menika punggawa saking kraton. Nah, Bupati kalih-kalihipun lajeng sampun lereh. Bupati ingkang pungkasan saking Kulon Progo menika KRT Purwoningrat ing sampun lereh dipun kantos ana gabung menika dipun asta Kanjeng Raden Tumenggung Suryo Diningrat. Sedaya tansah sumuyut mbiyantu sagung tumagus. Sedaya sumuyut niat bangun Kulon Progo menika sangsaya lajeng. Para sutrena budaya nyandak ing pada kaping gangsalipun menggah wekdal sakmenika usana Kulon Progo, swasana Kulon Progo tuhu sangsaya bumrebut maju ing sakalir. Para warga matur nuwun samya suka gotong royong. Wekdal menika sansaya mindak swasana ing Kulon Progo sansaya maju lan warga gumrebut maju ing sakalir sedaya ketingal lajeng. Kawontenan sakmenika. Lan sedaya ngetinaken gotong royongipun menika jumbuh kaliyan tema ulang tahun wekdal menika sinergi dan kolaborasi untuk Kulon Progo harmoni melaras. Ingkang pungkasan Koto 6 nami bupatinipun R. Agus
Agung Setiawan Sabuhu, wakilipun Ambar Purwoko Kang Nami, Sabihu samunipun Bangun. Terus wanci menika kula panjenengan sampun kagungan Bupati Enggal menika nembe kemawon dereng tamu Raden Agung Setiawan lan wakilipun Bapak Ambar Purwoko. Sedaya sami golongaken tekad mbangun Kulon Progo sansaya ayom tentrem marilah gawe laras kalian semboyanipun Kulon Progo binangun. Menika sanawis anggaran utawi kancaranipun saking tembang kambuh bab ambal warsa saking Kabupaten Kulon Progo. Mangke kasambat cukup candhaipun. Matur nuwun. DJ matur nuwun Ki Sukarman sarjana ekonomi paringipun andharan dhateng pupuh tembang ingkang sampun kaaturaken dening para putra saking kelompok ingkang sepisan. Bapak lan Ibu para pamirsa sedherek budaya tudak kinurmatan. Refleksi budaya sambung raos supados ing semangke wonten pemahaman antasipun para sutresna kaliyan narasumber lan ugi para pasarta ingkang kepareng ngaturaken pupuh tembang. Mbok bilih wonten ingkang badhe pun andharaken pun aturaken mumpung menika pinanggih. Mumpung menika pinanggih dhateng para-para ingkang tinanggenah menika mbok bilih wonten paringipun andharan saking pengawas sekolah menika saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo monggo mboten ketang. Nggih menika. Medah mangke putra-putra sak menika menawi lagu-lagu yang kekinian menika do iso. Ning nek tembang-tembang Jawa menika do anti ngaten nggih Bu Atmi. Nggih. Kewajibanipun sinten mangke kedah mahamaken ingkang kedah sami nenuntun paring panggula wentah. Menawi mboten panjenengan lan kula. Mila tanggal jabun sareng-sareng menika mboten namung dhateng Bu Murniati, engko terus esuk kanca-kanca kepala sekolah ben ketuane K3S ngaten menika. Nggih. Mbok bilih wonten ingkang badhe paring pangandikan utawi pamundutan pirsa? Mboten. Dereng nggih. Mbok bilih dereng nembe dipun ngen-ngen Pak Kepala SD Negeri Sambiroto menika kepareng lenggah. Menika dulurku menika seniman macapat seniman ketoprak saking Kalibawang Ki Slamet Widiwahono matur sembah nuwun. Nyi Sumarsis Dokemon menika rawuh wonten Nanggulan luar biasa. Sedherek budaya salajengipun sampun siaga menika para putra saking sekolah berbasis budaya wonten ing Kapanewon Nanggulan, saking SD Kanisius Kendeng, SD Negeri Wijimulya Lor, SD Negeri Sambiroto, SD Negeri Kaliandong, SD Negeri Donomerto. Ingkang badhe ngaturaken pupuh gambuh Pancasila. Monggo para dwija putra-putra saking pawiyatan ingkang kula aturaken wonten ing kelompok kalih mbok bilih saged nyaket wonten ing panggung menika. Kados menapa ing semangke kiprahipun kanca-kanca putra-putra saking sekolah berbasis budaya wonten kelompok ingkang kaping kalih sugeng hamirsani. Sumangga. Derek nempangaken nami kula Alvano Deandre Andaru. Kelas 6 saking SD Kanisius Kenteng. Derek nepangaken nami kula Saka, kula kelas sekawan saking SD Negeri Wijimulya. Derek nepangaken nami kula Nizar kelas sekawan saking SD Negeri Sambiroto. Derek nepangaken nami kula Yumna, kula kelas 6 saking SD Negeri Kaliandong. Derek nepangaken nami kula Silvia, kula kelas 6 saking SD Negeri Donomerto. Kula sesarengan badhe nyekar gambuh warah laras pelok patet barang. Dasar nagarinipun Pancasila karya guyub rukun bangun bangsa lan
babaring tembang kang sampun katuraken dening putra-putra wonten kelompok kalih lumantar narasumber Ki Sukarman sarjana ekonomi saka Parlenggah menika Bapak MC Suranti. Sumangga. Inggih, matur nuwun Mas Toto. Kancaran ingkang kaping kalih menika ugi kambuh nanging menika bab Pancasila menawi kambuh ingkang rumiyin wau bab ulang tahun Kabupaten Kulon Progo menika bab Pancasila. Kancaranipun mekaten boten sepisan dasar nagarinipun Pancasila karya Guyub Rukung. Terus Pancasila menika minangka dasar negara lilihan kados srana guyub rukuning bangsa. Bangun bangsa lan negari hanya wiji. Bangun bangsa lan negari bersatu. Budaya adil makmur sedaya samya gumolong. Tegesipun satu tekad membangun negari dasar Pancasila supados adil lan makmur. Menika foto ingkang sepisan. Foto ingkang kaping kalih karya manteping kalbu marga bangsa Indonesia tubuh bahkan wonten ingkang merong ing pakarti nyawiji ing tekadipun murih manggiora. Terus ringkesipun menika kanthi tekad kan manah ingkang mantep menika sedaya badhe gayuh karahayon. Boten wonten ingkang merong ing pakarti, tegesipun menika boten wonten ingkang prengkang, boten wonten ingkang menceng, boten wonten ingkang mancai. Terus paring barisan menika saking ajeng mawi ingkang lurus menika boten wonten setunggal kemawon ingkang menceng-menceng saking barisan. Sedaya nyawiji tekadipun. Murih manggih rahayu. Tumuli ingkang kota ingkang kaping 3 tan supe muji syukur kunjuk ngarsa dalem yang agung. Menika tumrap kula panjenengan minangka warga datan kendhat anggenipun tansah ngaturaken rasa syukur dhateng Gusti Ingkang Maha Agung ing tansah ngayomi lan muji syukur ugi dene sampun nggadahi dasar negari ingkang jumbuh kalian pandangan hidup bangsa Indonesia menika. Monggo sami nunggil ing kalbu tan supe nembah yang manon. Kados Pancasila yang sampun katetepaken minangka dasaring negari menika kamot wonten ing pembukaan Undang-Undang Dasar 45 yang dipun tetepaken wonten tanggal 18 Agustus tahun 1949. Menika kados dasar negari yang sampun gumathok sampun gumathok. Foto ingkang kaping sekawan menggah ri lahiripun Pancasila ing Kebranyakun nalika Surya Deka Wulan Sumi kawan gangsal warsanipun karya mantep ing santos. Menggah ri lahiripun menika ingkang dipun kersakaken dening penulis menika ri menika boten teges RI nanging ri menika tegesipun dinten ri ari dinten menggah hari kelahiranipun kersanipun mekaten boten RI
hari lahiripun Pancasila ing Bebrayan Agung. Nalika Surya Eka wulan Juni tanggal 1 Juni tahun 1912 gangsal. Kanthi mantep lan sayektos. Menika istilah Pancasila dados kapethik saking pidatonipun Bung Karno. Tanggal 1 Juni menika estunipun namung lahiripun istilah kata-kata Pancasila. Kata-katanipun judulipun kata Pancasila. Menawi jiwa, pandangan hidup, falsafah menika sampun wonten wiwit bangsa Indonesia menika mapan wonten ing Nusantara. Niku sampun gadhahi jiwa kamot wonten ing Pancasila. Terus sampun lahir sampun wonten makuna. Namung istilahipun menika Pancasila menika lahir tanggal 1 Juni. Terus gampilipun jenenge iki ditetepake tanggal 1 Juni. Ning roe jiwane niku Leono wiwit rumiyin. Terus kula menika Pak Karman niku dipuntetepaken istilah Karman iki tanggal 1 Juni. Ning jiwa lan roe lan itu wonten sami ngerti Pancasila. Jiwa lan roh itu niku sampun wonten sareng kalian bangsa iku menika mapan wonten ing Nusantara menika. Namun istilah Pancasila menika lahir saking Bung Karno awit saking pamrayogi ahli bahasa. Mugi dados napa muksa. Ingkang kaping gangsal yaitu pungkasan sampun 18 taun minangka dasaring negari agung Indonesia kang sinebat NKRI. Manunggil ing pakatinipun pinepokno ing tindak awon. Dumugi wanci menika sampun 18 taun. Kita nggadhahi dasar negari Pancasila menika dasaring negari agung menika sampun 18 taun menika. Lan sampun manunggal menika dados sinebat NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Manunggil pakartinipun, tingkah lakunipun, nunggil budinipun, nunggil kekayuanipun, nunggil panjangkanipun. Inggih menika negari ingkang ayem tata titi tentrem tebih saking piyawon. Menika kan caranipun kirang langkung. Matur nuwun kundur dhateng kadang pengendali coro. Terusnya budaya inggih tudat kehormatan salajengipun kalajengaken semalih ismangge gelar macapat wonten ing Kapanewon Nanggulan ing kalenggan siang menika. Menika sampun siaga saderengipun ismangge kula nyuwun pirsa menika kala wau kelompok setunggal kelompok kalih menika para putra saking pawiatan sekolah dasar iki ya sekolah iki nggih wae ning taman kawak-kawak mangke. Nggih, mbok bilih wonten ing badhe paring pangandikan gayut kalian kalau wau kalau ngajeng matur refleksi budaya. Menawi dereng estunipun Ki Sukarman kalian Morandi mumpung menika lenggah para-para ingkang tinanggena saking Gondo Kabudayan saking Dinas Pendidikan ugi saking pemerintah Kapanewon. Kula menika gadah unek-unek setunggal menika buka 3S. Nggih. Mangke monggo sinten yang badhe paring menapa nggih paring sesuluh, paring pencerahan. Wonten tlatah Ngayuk Jakarta ingkang sampun pun kiyataken wontenipun undang-undang keistimewaan. Salajengipun menawi kula mboten klentu wonten kelompok menika wonten perda penguatan pendidikan karakter. Nah sak menika kados ingkang dipun adani menika maca pat salah setunggaling kupiya saking Gondo Kabudayan lumantar kegiatan pembinaan pengembangan bahasa dan sastra. Kupiya menapa lan kados pundi ingkang badhe pun tindakaken lumantar pawiyatan wiwit saking pendidikan anak usia dini
sekolah dasar menapa wonten pawiatan kelajenganipun. Amargi wonten ing kalangan ing masyarakat nai mboten klentu kula matur, pendidikan budi pekerti, adab sopan santun, etika, attitude menawi basanipun buka 3S menika sampun wiwit luntur. Putra-putra menika arep mangkat sekolah ya ora pamit, ora basa. Nanti le dolan ngaten menika. Menika kados pundi kupiya ingkang pun tindakaken supados lumantar pawiatan menika Yogyakarta menika harus beda karena memang istimewa. Monggo ingkang badhe paring andharan supados menika amargi dipun pirsani dening masyarakat lumantar live streaming. Monggo Pak Sapardi. Nggih, matur nuwun awit paringipun pamundutan pirsa dumateng pelaksanaan penguatan pendidikan karakter wonten ing sekolah dasar wonten ing wilayah Kabupaten Kulon Progo linangkung wonten ing Kapanewon Nanggulan. Panci leres menika wiwit taun 2018 menika lumantar peraturan Bupati nomor gangsal 12 tahun 2018 menika sampun dipun sampun dipun terbitaken peraturan Bupati tentang penguatan pendidikan karakter. Lajeng Kepala Dinas Pendidikan Pemuda lan Olahraga Kabupaten Kulon Progo lajeng menindaklanjuti kanthi surat keputusanipun. Ingkang nuwun sewu kula rada kesupen nomoripun. Ingkang jelas pelaksanaanipun wiwit taun 2019. Wulan Januari 2019 menika penguatan pendidikan karakter menika dipun tindakaken kanthi wontenipun ekstrakurikuler. Salah setunggalipun ingkang jumbuh kalian napa nggih budaya inggih menika budaya kemataraman. Dados saking sedaya sekolah dasar menika dipun dawuhi supados ngawontenaken ekstrakurikuler budaya kemataraman. Ingkang materinipun nggih kirang langkung wonten ing mrika wonten sopan santun, lajeng wonten panyerat aksara Jawa, lajeng kalebet ugi nembang maca pat menika. Menika dipun dawuhi supados dipun tindakaken. Ananging mbok bilih dumugi saat menika gaungipun ragi napa nggih lagi mboten gumregah nggih amargi napa nggih kala wingi ketutup sepisan menika Covid, lajeng kaping kalihipun wontenipun kurikulum merdeka menika kathah ingkang terjemahaken kirang jumbuh kalian intinipun kurikulum merdeka. Merdeka belajar. Darene wonten ingkang negesaken merdeka belajar niku merdeka mboten sinau, mboten belajar niku. Dados kala wingi panci estu anggenipun nindakaken penguatan pendidikan karakter menika dereng regeng. Lah mbok bilih sak sampunipun ngawontenaken adicara macapatan mangke saged gugah kula sak kanca linangkung Ibu Kepala Sekolah, Bapak Ibu guru lajeng grengsengaken malih anggenipun gladi putra-putri penguatan pendidikan karakter. Bapak Sakiman mekaten ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten, wekdal kula caosaken kundur matur nuwun. DJ matur nuwun semangatipun kepulauipun monggo kagem Pak Sapardi saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Kulon Progo. Mugi-mugi menika kinarya dados pamecut panuntun dhateng para putra wonten ing pawiatan linangkung ing semangke support utawi penguatan kagem para dwija ingkang wonten niku gadah tanggal jawab kagem para putra. Ngaten nggih Bapak Ibu guru nggih. Nggih. Seterusnya budaya yang tudak kinurmatan salajengipun menika sampun siaga kelompok ingkang kaping 3 badhe ngaturaken pupuh kinandi. Nggih menika kula jane grogi wonten mriki menika monggo kula badhe nyuwun pirsa urut saking tengen menika paringipun asma sinten saking pundi kelas pinten monggo. Matur nuwun paringipun wekdal kangge anepangaken para bapak, para ibu, para tresna ingkang tansah kinurmatan. Kula nami Bambang Sriyanto. Nanging wonten Banyumas menika dados Bambang Sriyanta. Bambang Sriyanta. Kuwi dene kula kelas 8, Pak.
Kelas 8. Ya Allah, wis pokoke disayang karo gurune menika nggih. Menika kepala SD negeri Dukuh nggih. Sampun 8 tahun dados kelas 8 menika. Nggih, mugi-mugi benjing terus dados kelas bantam ngoten nggih Bang. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Pak Bambang. Diamini lho. Wis dikeguyu karo kanca-kancaku kae lho. Agatha le guyu ki gembira banget. Lajengipun ingkang angka kalih monggo paring pitepangan Gladiwano sumangga. Nderek nepangaken. Nami kula Mardalena. Kula saking SD Negeri Jatisarono. Nggih. Menika nggih sekolah. Nggih. Ije menika Dwija saking Pawiyatan SD Negeri Jatisarono. Matur sembah nuwun. Salajengipun ingkang urut angka 3 monggo. Derek nepangaken nami kula Fitria Asadani, kula saking SD Negeri Kalimanggis. Oh nggih. Dwija wonten Kalimanggis nggih? Nggih, Bapak. Nggih, matur sembah nuwun. Iki kudune Kalimanggis ya harus maju. Amin. Nggih. Nggih, sajipun menika alah iki sing imut-imut iki saka SD Kraja apa ya? Nggih, monggo bareng pitepangan menika, Mbak. Tepangaken kula rini kula saking SD luar negeri. Oh. Kula sampun lansia. Oh, nggih. Saking SD Kraja. SD Asem Growong nggih. Matur sembah nuwun menika Bu Sukarini. Nggih. Menika sukar menika angel ini menika ya iki dadi angel iki panjenengan. Iki angel. Sajipun ingkang pungkasan ing nomor gangsal monggo. Derek nepangaken kula Ora Yuningsih kula saking Pawiyatan Dasar Donomerto. Saking Donomerto nggih. Matur sembah nuwun menika. Tasih mboten? Sampun telas. Oh, nggih. Nggih, Bapak lan Ibu Setrena Budaya ing tudat kinurmatan, salajengipun sumangga sareng-sareng kita pirsani kita midhangetaken tembangipun menika Kinandri sarengan kalian kelompok 3 ingkang sampun siaga. Sugeng Hamir Sani sumangga. Dados dasar nagrinipun Indonesia Republik Pancasila kang sanyata karya samya gya nyawiji bangun bangsa lan nagara budidaya makmur adil. Kepareng ngaturaken padha kaping kalih. Akarya manteping kalbu bangsa Indonesia ya
nengge kuyup rukun halan desan Pancasila dasar negeri Kapisan nembah yang agung kamanungsan kang kaping duwe Persatuan Indonesia kaping trisu musul nenggih kang kaping pat karakyatan keadilan kang mungkasi Hari kesaktianipun ugi perlu den pengerti setunggal ternyata warsos widang kang senenggih para pemberontak prasta Pancasila yekta sekti Kula badhe nyekar Mas Kumambang Damar Murup pelok padhep bareng. Sakepan saking Pak Sulistyo. Sanon tentara pelajar duing nguni Mijil saking desa sanyandepe wangsa arti minangka papane kesat Nggih, sampun nggih Mbak Rini nggih. Nggih. Sutrana budaya sampun kapiyarsa, kelompok 3 ingkang ngaturaken tembang kinandi, lajeng ingkang pungkasan menika cengkok damar murup menika nggih, mangke damar murup menika menapa supados sami pirsa mila wontenipun refleksi budaya. Wonten mriki menika wonten Dwija
Wonten Dwija ingkang semangke paring andaran. Rama Suranti sugeng sonten Rama. Sugeng sonten Pak. Inggih. Kala wae ingkang pun aturaken dening Bu Rini menika cengkok damar murup. Estunipun mligi wonten ing Kukuban Kabupaten Kulon Progo. Murup kula kinten sampun sami pirsa. Menyala yen basa Indonesianipun. Damar menika yen nalit kula menika kula nek nondi-nondi iki nggo obor nggawa oncor santeran duwene obor menika nggih oncor nganggo pring nek ana gombale jerone dikai lenga mambu santer dereng wonten dados damar murup maknanipun menika wontenipun macapat wonten Kulon Progo ciri Kulon Progo menika dipun paringi nami obor kang murup damar murup. Mugi-mugi saestu wontenipun kegiatan macapat wonten Kabupaten Kulon Progo lan kala wau dipun andharaken kanthi cengkok damar murup ingkang sampun lengkap menika. Mila kula suwun Pak Supis lan ugi saking Pundhok Kabudayaan sanes wekdal monggo wonten macapat mirunggan ingkang cengkok damar murup. Kula badhe wonten kanca tani badhe nyekar menika ora wani soalé cengkok Kulon Progo. Kula yen rebo ra mucal wonten kanca tani ya. Jam tunggal dumugi jam 3. Ning arep nggawa menika kula rawani. Nggih, mila monggo saking Pundhok Kabudayaan Benjamin napa mligi dipun wonten yen perlu lomba. Lomba macapat mligi cakepanipun cengkokipun damar murup. Kanca-kanca anggara kasih sampun kula jak sinau menika. Nggih, lan matur nuwun sedaya sampun gadah Bapak Ibu. Kula remen sanget. Matur nuwun. Ngaten Pak dados damar menika obor sing murup kanggo gesanging manungsa supados ugi migunani gesang kita menika migunani kangge pribadipun piyambak keluarga lan ugi wonten ing bebrayan madyaning masyarakat. Makaten Pak Dodo, matur nuwun. Niji matur sembah nuwun Rama Suranti dados para sedherek budaya linanggo pamirsa ingkang wonten dalem lumantar live streaming. Cengkok damar murup ki apa menika kala sampun pun paringi katerangan andaran lumantar Rama MC Suranti. Salajengipun paringipun andaran babaring tembang ingkang sampun pun aturaken lumantar Ki Sukarman monggo ringkes pun paringaken monggo Ki Sukarman. Ini matur nuwun Mas Dodo. Pangapunten menika bukan ulangan Pancasila. Mboten ulangan Pancasila menika nudari tembung-tembung ingkang wonten tembang menika gayut kaliyan Pancasila. Terus kula namung aturaken pose saking tembang menika padha sepisan pangapunten menika. Matur kala wangu padha sepisan menika suraosipun ya. Bangsa menika nyawiji kayuh adil makmur. Namun tembungipun menika krana kapurpun tembang menika bangsa monggo lan suku ulum menika boten adil makmur ning panyeranipun menika makmur adil menika. Surasipun iki kasipun mangkaten poteng kaping kalih menika saking Sabang sampai Merauke menika sami ngajak guyub rukun satu wonten salebetipun
foto 3 ringkesipun malih menika bab sila pisan lan kalih 3 mugi sekawan ketuhanan Yang Maha Esa nggih surasipun mbuh menika agamane Islam Kristen lan sapituripun kaya panembak Gusti nanging wonten ing mriki kedah sedaya sami dene ngaosi ngajeni dhateng pemeluk agami sanesipun utawi kapitadosan sanes sami dene ngajeni wonten raos toleransi menika ingkang dipun kenang nanging sedaya wasipun boten nilar dhateng ingkang mawas ugi gadhahi raos kamanungsan ingkang beradab tegesipun ingkang gadhahi watak ingkang sae terus krana Gusti Allah menika sae terus kita kedah nuladani panindakipun nggih sae Persatuan Indonesia sila kaping 3 menika ngajak Indonesia nggih bersatu wonten ing Bhinneka Tunggal Ika. Sila kaping 9 kerakyatan sedaya menika pun rembag. Wonten perkawis dipun rembag ana rembug dirembug gadhahi sifat ingkang demokrasi. Kaping gangsal sila gasal keadilan sosial. Terus posipun adil iki ora kudu padha. Adil ora kudu padha. Nanging menika sedaya saged dipun tampi ing sesami. Adil ora kudu padha ning kabeh nampa memahami ingkang kathah paminipun gajinipun Pak Guru Kepala Sekolah langkung ageng ning tanggal jawabe rak ugi langkung ageng menika dipun kersaken adil. Kepada ingkang sekawan menika sampun cetha kala wau hari lahiripun tanggal 1 Juni tahun 1912 nanging sepisan malih istilahipun menika kula pikantuk saking dosen kula menika itu hanya istilah pada tanggal 1 Juni itu bukan rohnya tapi rohnya sudah ada sejak manusia berada di hidup di Nusantara ngaten. Pungkasan hari kesaktianipun ugi perlu den mangerteni 1 Oktober nyoto. Warsa swidak gangsal nengke para pemberontak kabrasta Pancasila yektos sekti. Dados mila Pancasila menika mboten sekedar teks ingkang wujud tulisan nanging menika terkandung roh di dalamnya. Wonten roh di dalamnya, ada suasana batin di dalamnya. Lah menika kasunyatanipun gerakan 30 SPKI menika badhe ngantos dasar negari saking Pancasila menika. Nanging Pancasila menika wonten kegiatanipun wonten kaipun saged kabrasta lan Pancasila tetep ngetingalaken kegiatanipun. Kegiatan menapa kemawon senajan kuwata ngregem kaya jimat dasar sing sinten ingkang badhe ngocek-ocek dasar negari Pancasila nggih badhe kualat menika. Kekuatan Pancasila mila sakti. Menika Pak Toto DJ matur sembah nuwun mawa karman paringipun andaran gayut kalian pupuh kinandi ingkang sampun dipun sekaraken dening Bapak lan Ibu para dwija wonten kelompok ingkang kaping 3. Saged sedherek budaya ingkang tundhat kinurmatan saengga mirsani wonten ing pelataran Kapanewon Nanggulan utawi ingkang mirsani wonten ing dalem paripurna gelar pocopat wonten ing rikalenggan siang menika. Atur panuwun dhateng Kunda Kabupaten Kulon Progo ingkang sampun kepareng
ngadani lan ugi panyengkuyung saking dana keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Bapak Pendewu Nanggulan so Forkom Tim Kap matur sembah nuwun. Saing Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga matur sembah nuwun. K3S Ibu Puji Murniati para dwija putra-putra ingkang sampun kepareng makarya kalodhangan siang menika. Ing kusana kula dodok sadewa ingkang nderekaken gelar macapat wonten ing kalodhangan siang menika. Nyuwun pangapunten ing sedaya kalepatan. Pungkasanipun sugeng sonten sugeng pepisahan. Mugi rayu ingkang sami pinanggih. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tampilan wis mengene iki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Andes Sri Wahyuniarto MA, Panewu Nanggulan. Yang pertama, dengan adanya kegiatan gelar mocopat di Kapanewon Nanggulan, kami menyampaikan terima kasih yang besar-besarnya kepada Kundo Kabudayan, Bapak Kepala Dinas yang sudah mengagendakan kegiatan gelar mocopat ini di Kapanewon Nanggulan. Selanjutnya kami juga menyampaikan terima kasih kepada seluruh pihak, terutama dari pihak K3S yang sudah memberikan pembinaan kepada anak-anak sekolah di 24 SD di Kapanewon Nanggulan ini untuk menampilkan anak-anak tampil gelar mocopat pada siang hari ini. Selanjutnya kami juga sangat berharap kegiatan ini bisa dilanjutkan sehingga pembinaan terhadap generasi muda ini terutama untuk nguri-uri kabudayaan, nguri-uri budaya yang adiluhung ini, karena dalam mocopat tentunya di dalamnya ada filosofis yang sangat dalam, yang kalau kita tidak lestarikan, tidak kita teruskan, tidak kita lanjutkan, tentunya jangan sampai menjadi catatan sejarah saja. Karena dengan adanya gelar mocopat ini juga harapannya nanti anak-anak bisa mengapresiasi budaya kita sendiri, sehingga nantinya budaya itu saya kira juga bentuk dari karakter anak-anak. Di samping itu, dengan adanya kegiatan ini, anak-anak menjadi kegiatan lebih terarah, karena fenomena sekarang anak-anak kalau ada waktu luang tentunya hanya pada gadget, kemudian bermain HP, mungkin game online dan sebagainya, sehingga kegiatan mocopat ini benar-benar sangat bermanfaat dan kami sangat berharap nanti bisa diteruskan dan dilanjutkan. Kemudian juga dengan adanya kegiatan ini untuk Kapanewon Nanggulan pengunjungnya luar biasa, baik itu anak-anak, guru maupun masyarakat, sehingga ini juga menimbulkan multiplier effect terhadap perekonomian di Kapanewon Nanggulan, yaitu dengan UMKM kita bisa memasarkan produknya. Ini harapannya nanti ke depan bisa terus dilanjutkan, sehingga apa yang menjadi harapan kami khususnya di Kapanewon Nanggulan untuk pembinaan budaya khususnya gelar mocopat ini untuk anak-anak sebagai generasi penerus ini bisa terrealisasi. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puji Murniati SPD, Ketua K3S Kapanewon Nanggulan. Pada kesempatan ini ingin menyampaikan beberapa hal sehubungan dengan gelar mocopat yang merupakan kolaborasi antara Kapanewon, K3S dan juga Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Pada kesempatan ini kami menyampaikan rasa bahagia sekali di mana di Kapanewon Nanggulan yang berkolaborasi dengan K3S Kapanewon Nanggulan dan seluruh satuan pendidikan di Kapanewon Nanggulan, termasuk salah satunya adalah beberapa sekolah budaya yang ada di wilayah Kapanewon Nanggulan, melaksanakan gelar mocopat pada hari ini tanggal 7 Oktober di hari Selasa. Alhamdulillah kegiatan ini membawa manfaat yang luar biasa bagi kami khususnya untuk satuan pendidikan di wilayah Kapanewon Nanggulan, karena pada hari ini anak-anak yang mempunyai talenta ataupun bakat di bidang menyanyi khususnya mocopat akan digelarkan bersama
pada saat ini nanti juga ada beberapa seni budaya yang adiluhung, termasuk salah satunya beberapa tari yang juga digelarkan oleh ananda-ananda dari satuan pendidikan di wilayah Kapanewon Nanggulan. Saya katakan tadi manfaatnya luar biasa karena apa? Bakat-bakat itu akhirnya bisa muncul di mana anak-anak ini bisa menggelarkan semua kreativitasnya sehingga budaya yang semakin lama kelihatannya semakin menipis ataupun hilang semacam mocopat ini akan kembali bisa muncul di kalangan anak-anak SD khususnya yang nantinya akan menjadi ujung tombak bagi pengembangan dan juga kreativitas dari kelangsungan untuk budaya Jawa yang semakin menipis tersebut. Kemudian harapan kami untuk kedepannya nanti semoga kegiatan yang semacam ini digelar bukan hanya untuk khusus anak-anak SD, akan tetapi juga ke jenjang yang selanjutnya. Karena seperti yang kita ketahui saat sekarang, untuk mocopat mungkin betul-betul digelarkan ataupun diperkenalkan di Hasanah anak SD. Akan tetapi untuk anak SMP sepertinya walaupun masih begitu juga diajarkan, namun sepertinya mocopat juga semakin lama semakin terkikis. Harapan kami ke depan semoga kegiatan ini tetap berlangsung sehingga seni budaya mocopat akan tetap ada dan lestari khususnya di Kabupaten Kulon Progo, umumnya di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta, sehingga semakin memperkenalkan adat budaya kita. Demikian dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek nepangaken kula MC Surandi lan paringipun nami saking Glebet Mas Panewu Tondo Darmo Suwito. Kula pancen ing leluri seni mocopat menika sampun dangu wiwit 1909 dumugi sapriki. Kula remen sanget dipun adani gelar mocopat saking putra-putra SD lan pembimbingipun sak Kapanewon Nanggulan menika. Estu remen sanget menika badhe nglestantunaken seni mocopat mliginipun wonten ing Kapanewon Nanggulan lan mugi-mugi menika mangke saged dumugi pundi papan jalaran seni mocopat menika tilaranipun para sepuh ingkang ageng sanget piwucalipun. Salajengipun gayut kalian kegiatan ingkang sampun dipun adani menika mugi-mugi mboten namung taun menika nanging mangke taun-taun candhakipun tetep wonten kegiatan ngaten menika. Lan kula remen sanget nyatanipun sinareng sami sinau nggih kaping 9 saking 0 dereng natipun sami sinau mocopat nyatanipun lajeng sami saged panembrama nggih sampun saged mlampah. Lajeng mocopatipun boten ketang nembe werni 3 nanging nyatanipun nggih sampun sami saged. Sepisan malih kula ngaturaken panuwun menika saking Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo ngadani kegiatan seni mocopat mliginipun wonten ing Kapanewon Nanggulan menika. Mekaten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan ugi salam rahayu. Matur nuwun. Siapa? Saya Teresia Sriati. Ya Bu, ini kan ada produk ini dijual di acara gelar mocopat. Iya, Informasi dari siapa Bu ada acara ini? Kita kan K3S termasuk di dalam acara mocopat itu karena anak-anak kami dari sekolah-sekolah juga ikut di acara, ikut terlibat di dalamnya. Jadi ini produk UMKM-nya dari mana Bu? Dari sekolah-sekolah di Kapanewon Nanggulan. Berarti ini dikoordinasi oleh K3S. Iya, oleh K3S. Produk seperti ini. Iya. Ini buatan siapa Bu? Buatan oleh dari Bapak Ibu guru semuanya dan wali murid. POT ya kerjasama kita.
Oke, sampai saat ini sudah berapa lama ini Bu? Setiap kegiatan di Kapanewon pasti kami mengkoordinir mengeluarkan UMKM seperti ini. Sudah 3 kali 4 kali ini. Oke, jadi sudah berapa lama berdiri? Ya, sudah berapa lama berdiri? Sekitar buat gagasan 2 tahunan ini. Ya. Kalau penjualannya seperti apa? Di mana? Ada gerai atau mungkin di sekolah? Enggak, cuman kalau seperti pas ada acara-acara seperti ini, kami ikut andil di dalam acara tersebut untuk memeriahkan. Oh, begitu. Ya. Bu, bagaimana Bu tanggapannya dengan kegiatan Mocopat semacam ini bagi UMKM terutama? Kami merasa senang sekali dengan adanya kegiatan ini, menjadi kami ada eksplor untuk hasil dari UMKM para guru untuk mengeluarkan produk-produk kami. Bisa memasarkan produknya begitu ya? Iya. Oke, baik ya. Semoga laris jualannya. Amin, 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 amin. Yang diwadahi oleh K3S. Iya. Wali murid ataupun dari UMKM dari Iya. Kapanewon Nanggulan apa Terima kasih sekali. Terima kasih.